Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke petani muda bro. Hari ini review lombok. Wayahe panen bro jani. Tapi iki waktune urung enek dadi paling sesuk bro. Ini bar balik ziarah ke Kudus Muria. Tekane saurunge ziarah kae bro ning engko nak urung rampung le panen ndak setelah alam terus sesuk berziarah ae. Paling besok pagi untuk pemanenannya. Kita review. Ini tanduran tua bro, tanduran tua, tapi untuk buahnya tetap oke ya iki bro. Buahnya oke iki. Ndek ini ku panen oleh 10 kilo apa piro kae. Tapi regane anjlok bro. Regane ora sip. Untuk walaupun rasip tapi tetap bisa lumayan ya bro. Rego-regone saiki sekitar 20 apa selawe ngono. Jadi medun ndek sampai 40 saiki semedun bro. Iki sore ak dhewe iki nang alas sore-sore jam 5-an nih bro. Oh. Tandurannya apa enggak ngene iki bro. Enggak ketok ora meyakinkan tapi wah panennya oke iki bro. Lombok iki lombok wagu iki bro. Ning anu tahan virus iki. Maksudnya kuat ngono lho. Wite kuat iki bro. Iki mbok jenis lombok apa aku ya ora paham lho. Ning bentuke iki bentuke rada wagu lah nek aku ngarani. Tapi ae buahe apa enggak oke. Payu didol bro. Iya iya. Ngene iki nyawa apa bro iki? Iki ra gelem lunga iki. Mbok ya sejenis apa? Mbok diteng-teng ini oh lunga iki. Lomboke godhonge kaya bule bro. Godhonge bule. Tapi wite kuat iki bro. Sing tahun wingi tahun 2025 itu 1 tahun lebih. Ya tapi perawatan juga maksudnya kaya bocor seminggu pisan terus wei pupuk susulan wei bro. Wite mung ketok ora yakin ini iki tapi hasilnya walah jan sip. Iki aku yo gek nyemai ngipuk dhewe ajar sapa ngerti dadi bro. Soale iki aku mbiyen yo ngipuk dhewe. Njaluk tangga terus diwehi arah-arahan nandur iki lho Mas. Iki lomboke kuat suwe ngono. Oke ya. Terus tak jajali bolo. Oke pindah nggon sing rada akeh lombok ya bolo ben. Ben delok isip ngono lho bolo. Iki rada akeh bolo. Buahnya tetap panggah meriah. Rada rene. Kok ngene iki bolo. Hasilnya
Sesuk iki mulai wayahe panen iki. Muga-muga sesuk oleh akeh ya bolo dongake. Oke, mungkin cukup tekan kene sik. Besok lanjut video selanjutnya ya. Semoga videonya bermanfaat walaupun kursi seputar Lombok. Jangan lupa yang baru bergabung di like, di komen, dan tambah seduluran bolo. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton.